Berbagi gula, roti, karoan, sirup, susu dan sak bala-balane. Halo cah, iki ceritane lagi apa ya bongkar balah gula, sirup, lengo iki. Ceritane nganu cah. Iki ameh di nganu tundungke dulur teparo cah sing luweh tuwa. Iki video wis suwe ya, tapi lagian kober ngedit ngono kae. Nah, iki ana susu, ana sak bala-balane, iki gula juga ana. Iki tekku blonjo ning gone bosku, Mbak Puput karo Bang Ali iki wong pojok. Nah, iki cah gulane cah. Ditum-tum cah di poro-poro iki kanggo kene, iki kanggo lek kene ben apa ya ben terbagi rata. Iki gulane piro ya nek gak salah ki rolas kilo nek gak salah saelingku ki 12 kilo. Nah kae wis ana sirupe dibagi Pak aku, rotine bagi Pak aku, engko gari nyusul balah susune, terus gulane pirang kilonan. Biasanya nek gulane 2 kilonan nak aku yo cah, tapi yo ojo tinggi batasan. Mbah nak liya-liyane kan aku gak ngerti. Biasanya nak ape poso ngono kae tek ngedomo cah. Ya yo aku mane mau ngomong nak video suwe. Lah iki paketan ngono cah, ada gawe ngadahi kuwi mau cah. Ki ape tak unboxing sik cah. Warnane ireng tapi ketoke malah nganu cah. Apa? Kecilian adae iki malah ada piro ki yo 25 cm saja niki sing luwih ombong ngono kae. Aku salah tek tuku cah darung iki kok gak begitu kanggo sing apa ya sing akeh ngono. Nah iki wis kebuka cah. Siap tinggi ngadah-adah kae. Lah iki garing ngedumke gula ketoke. Lah iki wis bar kabeh cah, wis ana gula, sarimi, susu, roti dan sak liya-liyane iki sarimine malah turah iki. Ya wis gawe godhog nak anu cah, nak sahur. Lah iki tak adahi. Tapi sing ada sing sithik-sithik ngono kae iso kadah cah. Tapi sing akeh gak iso diadahi. Ki sing tadahi karo sing iso sirup, susu, roti karo gula ki iso mlebu. Tapi sing belah ana gula, ana lengone, ana tetek bengeke kuwi gak iso bomah cah. Gampang kok tak golekno adah ning gone mbah aku karo pakdeku. Nah iki cah, iki urung tak adahi cah. Iki wis ana sing sebagian wis tak adahi, ana sing sebagian urung. Ki mau aku ning gone pakdeku. Cling, lah iki sing rada gede cah, ana nabati. Ya ana rotine iki sing rada gede cah. Sing tas sing warna ireng mau gak kamot soalé cah karo iki dadine tak adahi.